seneng hatimu. Brandal ngecu oleh akeh. Bener. Bener omongnya Kang Wiro. Yo. Gak usah nyebut gawe angel-angel. Cukup brandal ngecu gampang golan. Ning awake dhewe kudu hati-hati. Direwangi diobyak karo penduduk. Iya, Kak. Gak ngono ah? Bener ya. Bener omongannya sampai wong loro. Tapi ae dhewe ojo sampai kecekel penduduk. Kamangka wong urip iku kadunungan apes. Lek sampai ae dhewe kecekel penduduk, wah sok gak karu-karu. Ya. Lho iku sing hati-hati. Awak dhewe kudu hati-hati. Sadurunge ngerampok brandal ngecu kudu ndelok situasi dhisik. Bener. Loh. Karuan. Tak delok teko kadoan, tak keting pelakumu. Kon kabeh rumangsa seneng girang gemuyu. Sebab anggonmu tumindak maling lan merampok wis oleh hasil sing sakmono kae. Apa bener kaya ngono? Iya, Kak. Apa? Aku karo Kang Sugeng karo Iwan brandal ngecu oleh sakmene kae, Kang. Jujur, Kang. Yo. Iki olehne dhewe dina iki. Iki hasilmu. Iya. Oleh apa ae iku, Mang? Mas Princess Mojogono. Iki oleh sapa? Wong telu, Kang. Wong telu bareng-bareng guyub roko nyambut gawe maling kanggo kebutuhane keluargane. Iya, Kang. Ning welingku karo awakmu kabeh. Nggonmu tumindak maling lan merampok kudune sing ati-ati. Ya, Kang. Umpama ana omah sing dikenca, kudu didelok sing sarwa teliti. Aja nganti sak jerone kon tumindak maling. Konangan para penduduk umpama konangan bakal cilaka awakmu. Ngerti? Kang. Loh, Kang. Mapan kebeneran, Kang. Apa sing mbok rebuk barek kanca-kancamu kabeh? Sing tak rembug gak ono liya, Kang. Perkara penggaweane awak dhewe maling, brandal lan merampok, Kang. Maling, brandal, merampok. Iya, Kang. Iki ngene. Piye, Kang? Aku kate ngomong titik barek awak. Iya, Kang. Mula awakmu sing sabar aja kesusu muring-muring. Sementara iki awakmu lereno nyambut gawe maling. Apa, Kang? Dina iki aku lan kanca-kancaku mbok kongkon leren tumindak maling lan merampok, Kang. Kang, Iya. kena dipetung. Ndek rikala semono, Kang, aku sik cilik sik arek. Rika gula wentah, rika belajari nyambut gawe sing kaya ngene. Lah, rene dina iki, Kang, kok ndadak rika duweni penemu sing kaya ngono, Kang. Aja kesusu muring-muring barek aku. Pak Kasan. Iya, Kang. Iki aku mabni. Krasa gak enak pamikiraku. Ana sing tak angen-angen. Iki kok keluargaku kabeh. Iki jange nemu baya kang luwih gedhe. Mula aku tak pamit barek awakmu, barek kanca-kancamu kabeh. Iya, Kang. Terus Nek gak ana aku ojo pisan-pisan awakmu nyambut gawe brandal. dadi sak nyingkire sampean sak teruse aku lan kanca-kancaku ora kena tumindak brandal, Kang. Iya. Babakan bondo sakmono kae aku gak duwe kemilian. Iya, Kang. Dumen sak kancamu kabeh sing rata kenek
mbok gawe nyambut gawe nggo omah, anak lan bojomu. Mbok menawa besok aku butuh barek arek-arek tetep tak celuk. Kang. Aku iki minangka anak buah Rika lan kanca kancaku, Kang. Aku ora bakal nolak mbek menawa besok Rika butuh tenagaku lan kanca kancaku, Kang. Aku gak bakal nolak, Kang. Ngono. Iya, Kang. Mok pesenku aja pisan-pisan awakmu nyambut gawe nek gak ono aku. Iya, Kang. Tak ugemi pesen Rika, Kang. Aku bakal nglereni tumindak maling lan berandal mulai dina iki, Kang. Sadurunge aku mulai aku ngomong bare awak. Iya, Kang. Nek ono aku teh ono cara nglandhepe tengah dalan aku sambat bare awakmu kudu teko. Aja kuwatir, Kang. Sabalike, iya, Kang. Nek ana awakmu ana lorone apa sambat bare Kang Wira bakal teko nang. Ya, Kang Wira, aku ya nedha nrimo marang Rika. Dene Rika duweni penemu sing kaya ngono, Kang. Ngono. Iya, Kang. Wis aku tak pamit kabeh. Adop sawet, Kang. Iya, Kang. Sing hati-hati, Kang. Kudu mbok ugemi omongan. Iya, Kang. Sing hati-hati. Iya, Kang. Omonganane. Tak kandhanane, Kang, kandhane, Kang. Awakmu kabeh wis krungu apa sing dadi kandhane Kang Wira? Menawa dina iki awak dhewe dikongkon leren duweni tumindak maling berandal lan sapitunggalane. Ngerti kabeh? Ngerti, Kang. Amin sewu, Kang. Iya. Aku sing tak ngerteni, sing tak gawe pepundhenku ya sampean. Iya. Eleng-eleng biyen aku gak ngerti apa-apa, sampean jak berandal, sampean jak maling. Iku lumrah ing jamah. Ya terus. Nek saiki sampean duwe penemu kaya ngono, aku manut apa jare sampean, tapi siji syaratnya, Kang. Apa? Sampean ojo sampe selak perkara mulya uripe anak bojoku. Lek sampean ngongkon aku nglereni berandal lan maling. Rungono kuping mundhot bandot. Iya, Kang. Sawise kon gelem nglereni tumindakmu bandol lan maling gak pitunggalane. Donya bondo olehmu merampok dina iki kabeh. Dumen sak kanca-kancamu. Kanthi syarat ayo padha balik nang masyarakat. Dadi menungso sing apik, dadi manungsa sing becik. Iso dadi contoh masyarakat, aja dadi contoh sing elek. Sanggup? Sanggup, Kang. Janji. Syaratnya si jingkas. Lek wis rumangsa leren, aja pisan-pisan kowe duweni tumindak maling maneh. Iya, Kang. Lek wis kon sanggup, ayo mumpung durung kesuwen. Ayo padha bali nang omahe dhewe-dhewe. Aku manut iki, Kang. Yen bakal ana kedadean sing kaya mengkene. Prasaku kaya-kaya wong urip iku seneng terus. Ning nyatane tambah tuwa penggawaku sora. Ana ae alangane wong urip. Lah terus nek ibu wis ora enek. Aku ndeleki Pak Wira iki terus nandi. Hamangka biyen pamite ku budal topo utawa teteki. Alah, Pak. Wonten pundi panggenan sampean iki? Loh, Pak, awakmu ya?
awakmu tak rungono sampai nangis. Nggih, Pak. Ki aku mang kate mulih kok papan beneran petuk awakmu nuk tengah dalan. Lah ku nangis iki sing mbok tangisi sapa? Pak, Heeh. ngapunten saderenge. Ya ngomong. Kula badhe cerita kali Bapak. Heeh. Lho. Rikala Ngomong sing semanten Bapak pamit kali Ibu. Iya ya. Kados ilmu utawa menceng ilmu bentur kelakon. Bener, Pak. Bidal topo utawi teteki. Aku tetep kepingin dadi pini sepuh ning karapan desan. Aneh jenengan labot nyumerepi. Sabida sampean. Ibu ngandut pasengane anak. Bener. Ibumu mbobot gede tak tinggal. Usana kandungan sampun 9 wulan sedasa tinggal. Iya. Ibu nglairaken si jabang bayi. Ibumu wis nglairno kipunang jabang bayi. GKTG kembar. Kan apa-apa ya? Nggih. Putrane mboten napa-napa nanging ibu, Pak. Ibumu kenapa? Titiwasan sedo kunduran, Pak. Ibumu Sedo kunduran. mati. Nggih. Alah, jabang bayi iki. Nggih, Pak. Ibumu mati. Nggih. Aku lebih dari matos jenengan mohon semerapake nami. Kuasane pangeran kula Jane sing luput aku, sing salah. nggih. Dan aku tak durunge budal iku wis gak oleh ibumu, cuma aku maksa. Lah si punang jabang bayi sing mbok popong iku sapa? Lah niki nggih putra jenengan kekalih. Anakku. Nggih. Tak popong. Ger. Wong tuamu sing salah, wong tuamu sing luput. Umpamane aku tet ora sida budal teteki mepet ro gombal sing nyowo. Ibumu mesine slamet. Kok asal ngaten, Pak. Kota Pati niku matur saking astane Gusti. Senaos jenengan boten cios bidal teteki. Ananging Allah ndadaken piambun. Lho. Oh, awakmu Aku nang omah Penokono sepi ana wong. iya iki mah aku kate balik. Aku kutan-kutan nduk tengah dalan. Awakmu yo gak ono golek iki mang ta. Nggih balik kula kepanggih ngene radosan iki wau. Lah semono mbopong po nang jambang bayi loro iki. Iya anakku, ya ponakamu. Nalar-narare ya apa yang ngono. Layumu temekaning pati mo. Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mo, Lah sebabe apa? ki mati kunduran. Oh, Umpamane aku biyen iku ora oleh budal, terus aku gak sida budal mestine ya selamat. Mau iki aku mau ngomong bareng awakmu titik ae. Aku titip punang jabang bayi sak kloron. walah Kang, nek temen-temen wong tuane wedok gak ono. Senajan ponakan yo tak anggap anakku dhewe. Iya. Wis, bopongen. Hmm. Salah siji bopongen. Lah iki apa wis dikeki tenger? Babakan tenger aku pasrah, awakmu mbarek bojomu. Dene nek peno pasrah, Heeh. kumpung peno nyekseni, Iya. kundat nyekseni. Nggih balik. Kuwi iki lanang. Heeh. Mula diseseni suket gegodhongan,
Ponang Jabang Bayi tak jenengno Rujono. Cocok karo jenenge sing lanang nek ketara besok ketemu iku dulure. Iya. Iki tak jenengno Rukmini. Rukmini. Aku lega. Awakmu iso ngekeki tenger bocah sak kloron. Ning aku ngomong titik mbarek awakmu cek disesane mbarek kuntet. Iya kan. Si Ponang Jabang Bayi sak kloron tak titipno mbarek awakmu sepisan. Ping pindho bondo lan donya sing nggo omah iki tak pasrahno mbarek awakmu kanggo ngramut bocah sak kloron. Matur nuwun Kang, aku yo ora enak-enak kena pasrahe kanggo gulawentah anak penduduk. Ya peno jangenan. Aku pamit mbarek awakmu ya Tet. Aku tak danang Gunung Kidul, aku tak ngersi awakku. Aku tak sendakep aspa suku nunggal suwiji marang jiwa ragaku. Aku tak ngersi awak. Nek peno wis nekat kaya ngono, wis dadi kerepan rika. Aja suwe-suwe kan ya nang Bali kok. Peno cek roh. Iya. Nek wis aku diwancine aku bakal bali maneh nang. Ya Tet senono ya Tet. Atos, Pak. Nyawang anakku sak kloron. Pamane aku janji opo sing dadi kekarepku aku gak sampe koyo ngene. Tak tega-tegane awakku. Diramut kaya anake dhewe, Tet. Ya. Ya ayo melok bukti, melok mimpin ajan kok batur tak anggap dulurku dhewe ya. Matur sembah nuwun pami kula nderekaken mawon. Ayo. Monggo-monggo kula nderekaken. Jaya iku mesti kok. Nek janji gak tau nang tepat ngono. Ngene saumpama aku mesti dilokno. Tati. Lah apa kok nanggone pinggir rembong iki? Aku ta? Iya. Aku ngenteni Kang Jaya. Oh, kon cek pacaran barek Jaya. Iya, wong aku lho tresno karo Kang Jaya. Ngenteni Jaya nanggone kene lah nandi Jayane. Wonge mau
pamit tuku rokok aku dikon ngenteni nang kene. Ngene, Dik. Kon tak kandhani, wong lanang sing dicekel iku omongane. Mergo apa dadi pemimpin iku sing dicekel omongane. Mula kon kok jek gelem barek Jaya. Gelem mbarek aku, Tik. Aku tresno mbarek awakmu. Tapi ngene lho, Kang Kasan. Aku gak tresno karo sampean. Apa sing mbok boti Jaya? Kasan gede dhuwur pinter, sogeh. Kon jek gelem ngeboti Jaya. Aku lho sik tresno karo Kang Jaya. Dino iki kon kudu gelem barek aku. Enggak, aku gak gelem. Gelem tak gak? Enggak. Gelem tak gak? Gak gelem. Rojono. Iya, bener aku. Yo adikne Jaya. Bener, aku Rujono adikne Mas Jaya. Lah apa awakmu ngalang-alangi aku? Andung tresno barek tadi. Tak delok teko praenmu gak liya kok lak jenenge Kasan. Kon kecil lak gombol karo Masku Jaya. Kanca. Mosok gak ngerti nek Mbah Yuk Tati iki calon bojone Mas Jaya. Aku ngerti lek Tati calon bojone Jaya. Ning aku tresno barek Tati. Gelem gak gelem Tati kudu tak rabi dina iki. Mula aku gak ana urusan barek awakmu. Minggir yo. Kon ngomong gak ana urusan karo aku. Tapi nek ana apa-apa Mbak Yu Tati, aku sing bakal diseneni Mas Jaya. Apa sing kok jaluk? Sing tak jaluk kon gak usah meksa Mbak Yu Tati gawe mbok rabi. Nek aku sing ngeyel. Nek kon sing ngeyel oleh ngerapi Mbak Tati nek wis nyempal baune rujak. Kelakon sempal bau. Bangsat Rujono. Kon gak ngerti Kasan nutuke piturengkul menungso punjul perang pedet. Bakal tak gawe rekod daya, dandang tak oneno kuntul tak oneno dandang paribasane. Nek sing gendak calon bojone Jaya. Ya Rujono ya adike dhewe. Sak dulur padha bengkreh, Tati diputusno dadi calon bojoku. Sing durung kenal-kenalno, sing wis kenal padha ra ketno. Wong sak gandenge Petung Kecamatan Pondol Petung Desa Jaya. Gak prawane gak rondone. Kabeh padha antri kepengin dirabi Jaya. Karo kabeh nek Jaya ganteng, sohe, duweke akeh. Saben Jaya nggodha arek wedok, adik plengas-plenges, gak kesuwen wate Jaya. Kepyok dhuwit 2 ebor. Jaya.
pirang-pirang dina iki Bapak ngomong, "Yo, kon oleh dolen, kon oleh metu mutuki kancamu. Nek nggawa dhuwit aja tanggung-tanggung, nggawa rong trek. Aja mole-mole dhuwitne gantek." Wateke Jaya. Saben warung dienggoki arek nemen padha mangan, gak kesuwen koyo dhuwit 2 ebor. Jaya. Ngene iki arek wedok. Padha seneng karo Jaya. Ya. Ya, gak apa-apa. Jaya. San, Piye kabarmu? apik-apik. Kabarmu ya, apa? Aku ya apik-apik ae. Ning tak rungo-rungono ketokane hubunganmu barek Tati gak apik. Sik. Maksudmu ki ya apa? Apa karepmu? Ngene ya. Aku barek awakmu iki kanca kecilik. Loh, ya iya. Paribasane kopi sak lepek diombe bareng, rokok karek siji disedot bareng. Iya mesti. Aku ngonangi Tati iku lak calon bojomu. Lah rujane iki sapa? Adekku San. Apa ya bener calon bojone cacakne digendak barek adike dhewe. Nek ngomong aja mencel-mencel lho ya. Aja awu-awu lho ya. Aja adu-adu lho ya. Kanca kecilik San. Apa ya bener aku wani mbojoki barek awakmu. Saiki ngene San. Deloken adikmu, ya. Wani-wanine gendak barek calon bojone cacakne. Lek aku San, kepruk. Ngono ah. Kon nek gak percaya, nalikane lek aku mbijuki, suweken cangkemku. Entenono kene. Rek digugu cangkemmu lho ya. Kenek digugu. Entenono kene. Ya. Kurang ajar temen tiba. Karo wateke Jaya bae. Mripate abang, mara tangan mesti ndupak sikile. Gak wani-wani tibae. Kang Jaya. Sampeyan iki napa? Mundur. Sampeyan iki lapo, Mas? Aku sik keteko moro sampeyan tapuk ngono. Aku salah opo, Mas? Apa? Aku Mengher. Aku jalo sepuro nek aku ana kliru, tapi kliru sing ngopo aku sampeyan Bidak matamu. aku lapo. Mulai. Sampeyan ku pancet ae. Mulai. Rujana, rungokno kupingmu. Soge kendel, andeng renteng baru tadi calon bojone cacakmu Jaya. Aku gak gandeng renteng, Mas. Iki mah Mbak Tati digodhog. Apa karepmu no? Ngomong arek wedok ndi sing usir? Tak lamari. Aku gak duwe karep. Ojo. Apa gak trimo? Gak trimo. No, rungokno maneh terakhir. Umpamane negara iki gak ana hukum, jelas kon tak pateni. Iling-ilingen, pisan maneng gandeng mbek Tati pedhot gulumu.
Abot-abote urip gak duwe wong tuwa. Urip melok balik. Aku niat nolong kok malah kependem. Duh Gusti Allah. Kula kepengin kepethuk karo wong tuwa kula. Nek pancen isih urip. Ten pundi papan uripe? Nek pun sedo ya Allah. Ten pundi papan kubure? Kula kepengin sungkem. Saiki Mas Jaya wis gak percaya maneh ambek aku gak koyo ngono Mas. Mas Jaya, aku gak koyo ngono Mas. Lah iya. Wong nyambut gawe bareng dilokno nglirik. Gak idek jare kaya gak wawu. Engko nyidek-nyidek nemen cemburu. Cemburu sapa, Pak? Iku sing ngendang. Iku ning omah, Pak, ning kene duduk. Boten. Ning. Lho, lah nek gak ngatasi aku bawa sih, Rek. Oke. Kok cocok regane. Ning. Dalah. Niku wau intermezzo kali kanca-kanca. Tonggo. Nggih, sepurane kok ateges kula niki begejekan utawi pringisan. Empun tandang gawe. Kebocoran, Pak. Niki urusan kula. Empun tandang gawe. Sampean gene mriki niki tuan rumah. Donya-donya sampean. Iki lek krungu bulik mboten penak, Pak. Bulik sampean niku tanggungane kuntet. Bulik kados ngoten mungkin jenengan apa-apa. Sampean mbon semerap pengapesane bulik sampean kuntet karo pengapesane. Apa pengapesane? Alah kula ambunge meneng nggih. Mosok iya sih. Ya dikandhani kok. Tapi lape gorene pangko bulik duka mbek aku. Wis pokoke nek sampean didukani Lho, gak ya mengine ku, Mak. Tenang. Alah sampean ambek bulik sampean kecil. Pak aja ngomong ngono lek gak bulik. Oh, napa? Danyange ringin ana metu. Apa? Kurang olehmu ngrasani aku. Kurang blenger olehmu ngrasani aku. Bendina. Towo. Blenger. Bendina tak rasani ya gak tau puri. Kowe ngrumangsani ngrasani terus kok gak gelem nyengkret teko kene kan? Lah lha apa aku nyengkret? Ngeboti apa? Omahe sapa iki? Omahe sapa? Lho, omahe sing duwe gawe iki. Omahku. Hah? Omahku. Alah, akan omah 10 menit meneh ya muling leset. Numpak trek. Ya bareng-bareng kabeh. Aku nggawa sepidi. Sajake. Olehmu ngugungi karo nonamu. Nggih. Napa? Terus Cek nyambut gawe. Lho. Ngene mriki pembantune sinten? Awakmu. Lah nek pembantune kula kenapa tuan rumah dikongkon tantang gawe? Lah nek kon gak gelem nyambut gawe nang kene. Kementasen olehmu tandang gawe sakmono kae iku. Sadurunge sinten sing nandangi? Ya awakmu. Lah kuwi lho. Angget raimu sing nandangi. Apa?
Ojo gugu. Sajake kon kok ngerai-ngeraino aku? Mboten niku lho. Salahku apa karo kon? Salah apa iki? Salah apa? Pamula aja gugu ya. Meneng. Aja jawab nek gak tak takoni. Aja kate ambekan. Bongko karuan. Aku tak nakoni jeraganmu. Kene, Nduk. Nggih. Terus mari penggaweanmu. Sampun. Wis. Sampun. Lah kok sik akeh laran kaya ngono iku? Sampeyan kandhane nggone arek-arek nontok ngono lho. Nggone arek nontok ngene iki. Aku sampe gak umat dipajang ngene. Duh kowe nontok kabeh. Lah wis ora gawe wong nontok, lah kok gak kok jukoki? Lah apa? Nggone arek nontok. Lah kon dadi pembantu nang kene gak gelem jukoki ngono iku. Lah aku lah pembantune Budi Wijaya. Lah iya. Pembantune sing nontok. Enak, tak tapuk. Ya, wong napuk ngene gak loro. Gak lara. Wah. Rene. Gak loro. Gak lara. Ya. Rene. Gak lara. Gak apa-apa. Aku tadi dikepuk gendeng. Sik. Cuk kegeten cuk. Lara. Makane sampean tak kandhani aja wani karo bule. Wong bule duwe bule kaya garangan. Aja kurang ajar. Sing kaya garangan sapa? Aku ta awakmu? Aku ta awakmu? Sapa maneh? Sapa? Ya sing ngelek donyane wong. Sapa sing ngelek donyane wong? Diagile kamu. Aku. Ya iya. Sing tak ngelek donyane sapa? Donyane jeraganku. Jeraganmu ku apaku? Cacak. Lah iya. Aku wong liya apa, Dulur? Dulur sese. Dulur sese. Heeh. Kon gak terima ta? Ya jelas. Lah nek kon gak terima kon kate lapo karo aku? Ya tak belani. Kok jeragan wedok iki anake. Kon belani iki, nang belani ana. Ili ngono dadi bakul tape biyen. Kon aja buka wadi lho. Apane? Bakul tape ku kan jaman Kara Semana. Iya. Jaman saiki kan aku sugih. Gelangku gede-gede. Gelange gede-gede sepuan. Cangkemmu nek ngomong. Meneng kon. Aku gak butuh karo kon. Aku kete ngomong karo jerakanmu. Butuh ya tak meneng ki tak kebeneran. Wah, lu druke arek. Bisa meneng apa ora? Rukmini. Nggih. Kon lak tak kongkon se nyapu, ngepel. Iya saiki jek ana omahmu dhewe. Lah meneh-meneh nek kon wis keluarga, kon wis rumah tangga, apa gak penggaweanmu ngono iku? Tapi niki wong kata lare cilik dolan, Bu. Arek cilik dolan yo dikongkon mulai. Lah kok mboke wani? Sampeyan tak kandhani mesti ono. Sabar ning, sabar. Wong sapa sing gelem sabar iku kekasih Gusti Allah. Sing jahat iku wis idek digawakno terbelok. Cangkemmu nek ngomong. Aja nuruti omonge kuntet. Kuntet iki kadang bener, kadang gak bener nek ngomong. Aja kok gawe pathokan omongan. Ngenteni saiki ngono kadel apa, Sampai beres satu kahat. Sabar ning. Kula uruse totok kerot iki kok. Kon ngurus aku apa? Ngurus aku apa? Sampean eling. Saderenge ning niki gedhe utawa dewasa. Mundil-mundil sampai dipeseni apa? Dipeseni apa? Dipeseni dikongkon ngrambut si jabang bayi sak kloron. Heeh. Donya bondo sakmene kae
pinangka anggepen kaya donyamu dhewe. Heeh. Ngene ta critane wong sugih nyar-nyaran. Maksudmu? Gendong lali. Ya gak ta. Kaile nek dodol tape. Sak kecap dodol tape. Masih ngono kon yo ngutang bolak-balik gak tau bayar. Wong ngutang tape mabu ae. Dibayar. Wis. Hah? Tugasmu nuk kene gedibal. Tugasmu nuk kene buruh. Sing tak bayar tenagamu, duduk lambene. Gitu? Jangan ikut campur urusan hak veto. Dimo. Nanti bocah-bocah garap blas. Napa? Bocah-bocah nanti garap blas. Lah sampean duwe anak kok gak ngurus anak. Loh. Aku iki momongane. Anakku Jaya iki arek gentleman. Nggih. Metu paling tidak nggawa duit. Kae wong sugih. Jelas. Ngono. Ngeten to, Pak. Nggih nuwun sewu lho. Mas Jaya, niku nek metu nggawa dhuwit sakmono kae. Mulih entek. Jare ganyangane purel. Gak masalah. Nganake Dimo. Lah nek anak sampean metu ngentekno dhuwit, apa sampean takon karo aku? Loh. Kon tak kandhani awat-awat ana. Nggih. Pulang dan perginya kamu yang tahu. Jelas. Aku orang bisnis. Nggih. Ngono lho. Tapi sampean sadar napa mboten? Sadar piye? Mas Jaya niku nek dikandhani metiti. Oh. Kok ndek kene iki keset. Aku metu gak metu kok ora saka apa jare bapak. Oh. Kula mboten matur ngaruhi. Bagus 100 untuk kamu. Lah ya. Gambir rosokan minggir pojokan gak butuh bar awakmu. Ya. Lara atimu. Ya gak loro lah apa loro lah gak melok terus. Dibelane ke kancamu ku to. Apa? Dibelane kancamu. Iki balamu ndi? Lah kabeh. Iki balamu. Nggih. Ah, tak kepyok duit. Hah, dadi balaku. Dikepyok dhuwit. Iki sampeyan nek sing bayari raimu kabeh. Weh. Ron. Potongane, bodine, posture cocok. Gitu ya? Anake Dimo. Dimo ting-ting. Sajae teko-teko kok bingung le, apa sing mbok pikir? Ngomong le. Njaluk Avanza? Hah? Njaluk apa ngarani Pajero? Pajero, Pak. Aja ngisini-sini dapur. Kok ngarane Pajero, Pak Jero. Krungu kuwi ku ngono, Tet. Ada ngomong kok salah sih. Yo ngene sugene gorenge nano tak ngene iki. Siap, cep. Tak batek intil-intilmu gak son jeglak. Bateken ae. Kupinge jepopong. Brengose ngrasit. Lambute sakucrit. Gaul, cara Jawane gaul. Jelas. Gaul mek sapa kon? Lho gawe lambe rondo-rondo. Temen ta? Aku jak nang ngono. Bukannya aku melo. Ngomong lagi. Ngomong karo bapak. Wis mari ya, Pak, bagecekan mek celetong iki. Tak tahu ku, Pak. Wong iki teletong-teletong lho. Pak, Ya. gak ngomong iku yo nang ati loro tak omongno. Cik gak pantese, Pak. Loh, omong lho, pompong diseseli barek iko kethek iko ya. Ngomong. Aku iki anake sapa sih, Pak? Lho anake bapak. Lah apa kon guyu apa Ngomong sakit capai bleset. Ketumun lanang
duwe anak bayi teko kakekmu. Aku melok urun rembug. Urun ayo sentene warisan. Lah aku melok arisan ben minggu. Lagi ngono ki ya gak duwe anak. Lah lha apa? Wong ki yo lanang. Kok tak tampek gak kapok. Wong wedok sio ya lanang. Aku bengi iki diwedokno, Tek. Aku bengi iki diwedokno. Kok nek koyo bareng lak padha kan. Lambemu nek ngomong. Arek kok kakek ngomong. Jantalno. Wis, Pak. Ya. Aku tak ngomong duduk persoalane. Ya ngomong. Tati iku lak calon bojoku sih, Pak. Lho ya nek Pak Lurah wis besanan nek. Karek hari perkawinane tok. Lah kok sugih kendel Rujana. Muto-muto duwe rasa seneng karo Tati calon bojoku. Temen gak? Temen. Lho. Gak iso banyol kon tak cendelno soalé. Saiki ngene, Pak. Ya. Nek abot aku Jaya, Rujana kudu metu teko omah. Tapi sampeyan nek abot Rujana, Jaya tak metu teko omah kene gak omah-omah kene gak paten, Pak. Ojo le. Wis mangan-mangan mlebu. Rujana tak ramute. Temen aja kate metu-metuan. Kon ku tak cendelno kon ku dudukno ae. Aja metu kono jan telu buyar bareng-bareng. Wis, Pak. Ya. Aku tak menjero mangan. Ya. Masak apa, Ibu? Masak apa, Bu? Masak jangan bung. Lawe apa? Lawuhe ana tahu, ana terong, senengamu sambel terong. Wah, ya iku seneng aku. Aku tak mangan sih, Pak. Bu. Iya. Apa? Katel apa? Katel apa? Rujana kan rene. Gundit. Jeraganmu kon rene. Mas. Mau masuk. Masih ngene ganteng, Bro. Masih pakaiane ya apa ganteng. Ayo kemang begidakan kaya copet ae kok Mas. Iki, anu kuwi. Guntet. Nggih. Tolong saudara tak gani dhuwit 1 juta. Wong sugih lho sadane. Suwe kok nukur panggung kene goblok. Apa bener kandhane Masmu Jaya nek kon iku seneng barek ning Mutati? Mboten, Pak Le. Niku wau salah paham. Nah, kula wau kan nulungi Mbak Tati ten Tengah Embong dibodho lari jaler. Kula tulungi disangaken kula gendeng renteng. Baremu nanti kon bisa. Dat. Nih. Sampeyan berbicara. Yuk, diceluk galangan. Jangan matamu nak. Cangkemmu nek ngomong wong kok garang-garangno lho. Ala masih saiki geken gujur kok ya omong-omongan. Tak sampe boleh. Tenang nggo dicetak coba. Kak ngomong karo kontet. Pak ngomong ya kebenaran gak tak iso tak. Rukmini mbelek Rujana. Lingkup rumah tangga Pak Le iki bermasalah. Mula daripada ada duri ana rindo omah. Sing gawe masalah. Sepurane sing akeh. Mulai dina iki kamu kon kudu nyingkrih teko omah kene. Masalahe nopo, Pak Le? Kula gak ada salah nopo kali adik. Kok jenengan tunduk niku lho.
tadi calon bojone Masmu Jaya digudha bareng adikmu. Malah ngomong aku gudha to, Le. Tapi nyatane Jaya Wadul nek digudha bareng Rujana. Tapi Jono mboten ngomong ngoten Bale. Aku enggak mau tahu. Sing penting rumah tangga tentrem. Sementara keporo duit tak sanggunin njukuk lagi, kon kudu berangkat ke rumah kene. Kula mangketen pundi, kula suwun kula mangketen. Balik ora ngerti, wis gedhe tuwa, kon iso ngatur awakmu dhewe. Sing penting kon kudu mengkre teko kene dhewe. Nyapa? Ngapunten. Bisa. Arek pun nunduk kali kula. Senaosa Jono mboten nglampahi kesalahan iku. Bisa. Napa-napa kula tak nyingkir saking griya mriki. Ya engko nek wis babakan iki ketemu kabeh kowe bali ora apa-apa. Mas, sabar, nggih sabar mawon. Sinten tiange ingkang nandur kesaenan benjang ngunduwa pakerti nggih sae. Sinten sing jahat besok ngunduhe nggih jahat. Kula dongaaken sak mlampah sampeyan tasah ngandung rejeki pun ngantos nyandung bilai. Gusti Allah Ta'ala sesarangan kalian jenengan. Mbok kepanggih kula. Monggo, bener-bener kula nggoncaken belane ya ngono. Lapa kan mengkes kaosmu mesisan. Mesisan napa? Tawuran ya tawuran. Ya ngajak tawuran. Ngajak tawuran karo apik kelakuanmu. Kurang apik. Kurang apik. Melek gendong lali, melek donya lali sanak keluarga. Iki oleh-olehane dadi dulur. Oh, tibane ya bener anjen. Gak ya nggo kono, gak nggo kene, gak nggo ndi ae. Mang mula wong urip nek dititipi donya bondo, kedadene ya kaya begebluk iki ngene iki. Dak pake kon adake kon ngomong aku kaya begebluk. Nyatane. Aku begebluk, kon kaya wong edan. Lah aku masih edan kan bayar aku 800. Masih bayaramu 800 iki lho. Aku sak repes ora kepentrut. Lah gendeng nang gendengi banci. Lah apa? Sapa sebanci? Sapa? Sapa? Lho iya dudu banci. Sapa? Nggih, ngapunten. Lali aku nek lanang nggih. Kowe nang nyengkir kok kene. Nyengkre gak paten, gak nggo kene. Gak nggo kene tok nggone sego. Endi? Iki kalau jero wis diteriwake kok lho. Ya wis ndang mangan kok. Sak bodak-bodak. Entekno ngono. Tak mulih. Mulih ya. Tak mlebu. Tutupno cerita iki aku pegel. Ayo. Rene. Sego jagung, Mbak. Nang maratuamu hari perkawinan dijokno. Ngono, Pak? Iya. Bu, pangestu, Bu. Iya. Ayo.
bingung ngono pikire Mbak iki. Sampeyan bingung lapo, Mbak? Sampeyan bener nang bojo pacare Mas Joyo. Loh, sumpah enggak, Mbak. Tapi nyatane balik sampe ngusir awak dhewe lho, Jon. Loh, aku dhewe yo gak ngerti, Mang. Lah opo Pak Le kok sampe kaya ngono nang aku. Terus ngene iki awak dhewe nang ndi? Bingung Mbak ngene iki gak tau leparan. Aku yo bingung kate nanti. Loh. Kamu nyusul. Nggih. Kamu nyusul Pak Le, Mas. Pasti nyusul kula nggih. Jangan mulai sih, Pak Le lo gak tau iso bawa dhewe ya dhewe. Nggih. Tega. Apa? Nyusul. Nyusul matamu ngono. Sampeyan gak dikon nyusul terus lapo Mas sampean Mas? No. Rungokno. Anake Pak Lurah, Tati gak ono goma ilang. Jelas kon sing nyolong. Loh, Mas, enggak Mas. Aku mang iki sik diusir ambek Pak Lek teko omah. Iki, Mas. Aja melok-melok, jelas kon sing nyolong Pak Lurah Tati. Loh, aku gak nyolong, Mas. Nyolong tak gak? Enggak, Mas. Jelas dia masalah mbak aku jelas nyolong Tati. Masalah apa? Kilo ini saya cilik loh, Mas. No, ngajak. Oh nyolong tak gak? Temen sumpah gak. Nyolong tak gak? Gak nyolong tak gak. Rungono kopemu. Ilange Tati jelas kon sing nyolong. Rungono. Cilike 3 dina. Gedene seminggu gak nemono Tati pedhot gulung. Ya opo iki, Mas? Masalah kok gak bakal karuan iki opo sih? Aku yo gak ngerti lah kok tambah koyo ngene. Awak dhewe ditokno teko omah. Saiki aku diarani nyolong Mbak Tati. 3 dino. Gedene seminggu. Kalau goleki barang iki goleki menungso lho. Aku gak arep golek nandi. Lho. Enak-enak. Oleh ngiyup wong pinggire wit gedhe. Nggone pinggire tlaga. Krungu tangise arek. Awakmu sing nangis. Nggih, Pak De kula kalih Mbak. Kon sampe nangis iki babakan apa? Ngeten Pak De. Kula niki kan urip melok Pak Le. Mboten gadah wong tuwa. Iya ya. Lah kula wau ditundung, polahe disangaken kula gandeng renteng kali calone Mas kula. Tapi awakmu ya. Mboten, lah niki wau. Iya. Kula malah ditundung malih nek kula nyolong. Nyolong calone Mas Joyo niku. Calone Mas kula niku. masmu. Nggih, Calone masmu iki anake sapa? anake Pak Gimo. Anake Kalik Gimo. Nggih, Pak Lek Gimo. Anake Gimo. Nggih. Umpama Pak De iki sing nulungi mbare awakmu ya. Matur nuwun sanget. Nggih. Kula suwun mawon kula badhe. Turun aku le. Nggih. Ayo Mbak. Nang di bapak iki. Tak kongkon nyulik Tati ae gak nang balik-balik. Arek iku nang gawon rene nang tak rabine.
Ket mang gak mrene-mrene rek tanteni. Mosok aku dibeju imbare bapak. Sampai aku dibeju, oh awas. Oh. Pak. Ya apa, Pak? Kon kaya-kaya gak percaya ambek bapakmu sih. Ya bukane gak percaya, Pak. Wis suwe sampean gak nang mrene-mrene. Aku iki selaku durabi mbarek Tati, Pak. Kon tak rungokno olehmu nyepelekno bapak, olehmu ngenyek bapak, Nak. Kon gak oleh bapak gek kedunungan pusaka iki. Cara ibarate nuruti karepmu gampang nak lek ana puso iki. Ngono ya, Pak ya. Kon duwe kekarepan rabi ambek anake lurah. Iya. Cara ngono wis kebelet ngono anak kon iki, Nak. Lho ya iya sih, Pak. Bondo donya wis duwe, awak dhewe kaya wae rabi. Umpama awakmu gak oleh anake lurah, Nak. Lho ya mo, Pak. Atuk tak pilih matine ae, Pak. Timbang urip. Timbang urip tak pilih matine. Aja, Nak, aja mati, Nak. Lah awakmu mati sapa nak ewange bapak, Nak? Lah iya. Aja kuwatir, San Kasan. Sarene aku mbok tangisi, Nak, bapak koyo kedodok rasane ati. Tak turuti nak kekarepan iki lho. Lah areke le. Waduh. Masalah Yunus. Iya ya, Pak. San, Ya apa, Pak? karepmu wis tak turuti anake lurah wis tak gawa rene krana tak colong. Ya. Arek wedok iki rayun sing halus, Nak ya. Bahasamu aja kasar-kasar. Alon, alon, alon. Nah, mergo arek wedok iki gurung tau kedemok wong lanang, Nak. Kok kuwasno aku ae lho. Aja ngarahi, Pak, iki calon bojoku. Wis seru nak calon bojomu ya calon mantuku. Lah gak apa-apa sih guyon iki. Lah arek wedok iki wis tak gawe nang ramuten ya, Nak ya. Iya ya, Pak. Tapi syarate alon, alon, alon. Tak tinggal ya, Nak ya. Iya, Pak. Alon, alon, alon. Wenak. Alon. Sampean saiki wis nang gone omahku. Masalah, Gus. Napa, Bayan? Ya Allah, kebeneran, Gus. Kula padosi niku wau, Gus. Pun ketemu. Alhamdulillah sampun ketemu. Nggih. Nggih. Jase Pak tak benakne. Ya. Gelani anu. Mimi. Wah, Kate nang lebu. Wis bulurah. Pak nggih, Gus Bayan. Lurah, nggih. Saniki ngeten, nek sampean pun ketemu sing nyekel lutung. Nggih. ya. Saniki pundi? Lho, lah niki Gus. Lho. Alhamdulillah Pak, wis ketemu Pak, iso ana sing nyekel. Pak Bayan, mriki Bayan. Nggih, Gus Lurah. Sing nyekel lutung niki kok kaya pil kita. Niki sandal pil kita, Gus. Niki. Ngapunten, Pak Lurah. Nggih. Kula tak omong-omong sekejap. Ya, aku tanpa ngomong, dina iki aku njaluk pangapura Beriko. Njaluk pangapura. Wis ngakoni kesalahanmu, Iya. wis gak mbok baleni tumindakmu. Lah bocah loro saiki nanti. Arek loro Heeh. iki teko awakmu. Sampai anakku sak keloro niki keloro-loro babakan teko awakmu. Pancen bener. Awakmu tumbil awakmu wis ngakoni kesalahanmu tak sepuro. Iya, Kang. Ya iki anakmu ya anak. Iki wujud kaya ngene. Kang, mesakno. Pun iso gawe, iso miwiti kudu iso mungkasi. Aku iso miwiti kudu iso mungkasi. Ger. Ngilongku banyu logo mangger. Tlaga nggone Rahmin. Nuwun sewu, Pak. Pak, aku tak nurut ora-ora Pak yo. Nggih. Rujono, Mbak Rukmini, paman njaluk sepuro nduk aja ngomong ae, aja ngurusi wong rek kene lho.
Kene kelompok mriki. Kelompok mriki kula kepengin sampeyan. Niki dulur kula dhewe. Niki dulur sampean. Nggih. Lah kula pun ngucap sing kaya ngoten. Berarti niki kula jak besanan. Lho nggih, saniki ya. Lah terus aku terus ora bisa. Senajan kok sampeyan iki boten dadak besan kula lakoni dulur keputusan iki kula niki pasrah kali sampeyan. Iki dados boten. Nggih. Ya, busana. Ana kula dijumu. Anakku kasar. Lari kok dadi sari. Kabeh dhewe boten semrat tesaken anak sampeyan iki. Sama seksene kabeh. Perhatian. Nggih. Jodoh kalane